Oh, ngetone kanca-kanca iki. Pak ya? Ben pas iki piye tewate nyetel? Iso. Karo apa? Yang waduk benda, Lur. Yang waduk benda. Iki yang tebinge. Ngendi? Nah iki lho Lur. Wis teko puncake waduk benda Lur. Wos. Iki wong esa-esa iki Lur. Lah, ana ndi rone kuwi? Wong agama. Beh. Oh. Mosok munggah naik kuwi. Repel kono kuwi wae. Wes. Tebinge ekstrim lho. Nek keglundung. Kok nyanti ngedonge dhewe kuwi. Foto. Oh iya. Iki nggih selfie ya mending. Wes. Ayo sing selfie sapa kene yo tak selfie yo. Coba kene ting klemprak. Alah karo megok-megok, Lur. Yuk. Udah megok-megok panasan. Aduh. Yo. Sing arep lorone katok barang. Megane luwe alah kaya ngono. Yo, iki lho Lur, ayo Lur, padha rene Lur nyang waduk benda. Iki letake ning sawo. Iki lho Lur. Kuwi ra ciblon jeneng kono kuwi anak iki. Nek ciblon sak kateke. Ya wis ngono ya Lur. Matur suwun.